Wilujeng pepanggihan Sutresna Budaya sugeng dalu sugeng malam Minggu menjelang 17 Agustus. Nggih, ing dalu menika mugi-mugi para sederek tansah sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu, lan seger tanpa dokter. Monggo kula badhe maosaken crita cekak kanthi rairaan wayang-wayangan. Kaserat dening Wekesi Arifin Siswanto. Kapedhek saking kulawarti panyebar semangat. Nomor 23 21 Oktober 2011. Monggo Sutresna Budaya sugeng midhangetaken. Tangane dalang Ki Anom Dwijasena, njabut cempurite wayang Aswatama Gagrag Solo saka Gedebok, banjur kaundurake kasambung tembung Asta Kuwala Alit. Cempala kadodok aweh aba-aba gamelan, katabuh ngungkung. Kasambung ngelike swarane sulasih sinden saka Ledok Sari. Saya wengi penonton wayang ana omahe Kamidi sing lagi duwe gawe mantu sansaya rame. Sawetara milih lungguh ana kursi kang disediakake ana latar. Nanging uga akeh sing lungguhan ana njero pendopo ngiras jagong. Merga durung kober nekani resepsi awan mau. Dalange keng pundi, Lek? Kasno sing makili bapakne jagong klesak-klesik takon marang Warna Bayan. Krungu-krungu saka Solo. Tesenem nggih, Lek? Heeh. Wong lagi lulus STSI 2 tahun kepungkur. Semaure Warna karo ngranggeh wedang ana ngarepe. Dasar dalang isih nom tur baut anggone nata ukara. Mula ora mokal yen sing nonton dadi betah melek. Kanthi bubaran limbukan lan jejer negara tunggu malaya. Sing teka nonton saya akeh. Ana sing saka desa kono wae. Nanging uga akeh kang asal saka njaba. Kamiti sing ngadeg ana ngisor gawangan ngomah mesem kalegan. Kanggone Kamiti, acara dina iki pancen wigati. Mantu anak ragil sing dadi perawat ana RSUD Surabaya. Mula ora mokal yen resepsi ningkane digawe gedhe. Sakwise awan mau upacara adat kaleksanan, bengine dibacutake gelar wayang kulit sewengi natas kanthi dalang Ki Anom Dwijasena, dalang muda sing lagi moncer. Yoga lan sindene uga gawane Ki Dalang. Mung gamelan lan wayange wae sing nyewa kaguane Mbah Lurah Puguh. Gamelan perunggu tinabuh ngungkung. Suarane bening ngiring budalane para wadya baju barat andane Dewa Srani. Tumuju kasatriyan Madukara. Ratu Tunggul Malaya kuwi uga ngayunake bojone Janaka. Sembadra ki ayune kaya ngopo ya, Lek? Nganti randane wae isih akeh sing ngantri arep ngalap. Karo kelepas-kelepus nyebuli keluk rokok, Kasna bisik-bisik marang Warna Bayan. Yen saiki kaya Luna Maya kae ae. Kasna karo Santosa sing kober nguping guyu bareng. Mbah Wangsa sing lungguh ana ngarepe Warna Bayan, bola-bali ngiling arloji ing tangan kiwane. Noh, iki nganti jam yamene kok mung pijer jejeran genti-gentian ki piye toh? Kula jane nggih setengah gumun. Kawit wau kok isine mung jejeran sambung sinambung terus. Niki pripun? Bibar Ngastina Tunggul Malaya. Terus niki genti tawang gantungan. Lah terose wayang niku gumantung dalange, Dik. Sak sire ling lampahake.
awake dhewe rak mung nonton. Semantane Kasno karo Nyau terengginang. Wah, yo ora bisa sak kepenake ngono kuwi le. Kabeh iki nganggo pakem lan paugeran. Bubar jejer sepisanan, njur limbukan, budalan, terus perang gagal lan sak teruse. Ora kok terus sak karepe dhewe ngene iki. Yen diumbar kaya ngene bisa ngrusak tatanan. Nyanggit ki kena-kena wae. Waton ora ninggal paugeran. Mbah Wangsa grundel. Warna Bayan pilih meneng. Wayang kok monoton. Kawit mau pijer jejeran wae. Aku bali sik. Santoso sing ora sabar menyat ninggalake kursine. Marani Kamidi. Sakbubare nyalami sing duwe gawe, banjur ilang ing antarane penonton ana pelataran. Dalang nom-nom ki duwane ninggal pakem. Mbah Wangsa bali gemremeng barengi unine gending Girisa kang ngiring budale wadya tawang gantungan. Niku namine kreatif, De. Tumanggape Kasno. Mbah Wangsa mbacutake anggone nyawang kelir karo sajak rada gelo. Merga kawit mau diayali terus karo Kasno. Warna Bayan rada ndengengek. Jejegake gegere ana sendenan kursi. Nalika Sugiya sing kapatah dadi among tamu kedadak kusung-kusung mecungul saka jero terop. Terus nglungguhi tilas kursine Santoso. Wah, sida rusak niki mangke wayangane, Kang. Lah rusak piye to ya? Warna Bayan miterang. Nembe mawon kula dipanggi tukang geronge lan madosaken wayang Anoman. Loh, kok kon golekake wayang Anoman ki apa wayange Lurah Puguh ora komplit? Mbah Wangsa melu-melu nrambul gunem. Nalika beto saking daleme lurahe, jane nggih komplit, Mbah. Ning merga tledore Widodo penitine sore mau bar nyimpeng wayang ora diawasi. Mula saenek-enek wayang Anoman dijupuki Kusnan Kender. Wiwit sing ana simpingan kanthi sing ana jero kotak. Gek niki dalange nggih mboten beto sarapan Anoman. Mongko nek lakon iki paraga Anoman iku baku. Mbah Wangsa ngegongi. Leres lakon iki tokoh utamane Rak Anoman kalih Sukmane Dasamuka. Yen ora ana Anomane, sida ora rampung-rampung no critane iki. Layak kawit mau kok mung bulet wae. Warna Bayan nambahi gunem. Ketingale dalange nggih radi bingung. Le ajeng ngenggokake cerita, Lek. Kasno nrambul. Wancine saya nyedaki para esuk. Ora ngomongake Sugiya. Mbah Wangsa, Kasno lan Warna Bayan wae sing goreh. Penonton sing ana njaba uga wiwit bosen karo critane bulet. Lan ora antara suwe kabar ilange wayang Anoman uga wis tekan njaba. Dadekake omyeke sing nonton. Lah wong Kusnan ki ora waras, kok oleh nyedak nggon wayang ki piye? Iki nek Kusnan sing nggawa Anoman ora digoleki. Sida ora rampung critane. Celuluke Marjuki. Nyilih Anomane Mbah Rumidi wae. Keprungu alok suarane wong usul. Wo, jengkule melocot. Sopo sing usul kuwi? Wis jam mene arep nyilih wayang ning blulukan. Njur balekake jam pira? Tumijan glantik sing lungguh sak cedhake Marjuki. Ngadeg karo menteleng goleki sing usul. Merga ora nemokake sing digoleki. Tumijan banjur jumangkah lunga. Arep nang ngendi Kang Jan? Pitakone Marjuki. Goleki Kusnan. Sumaore cekak. Krungu-krungu wonge wis didedes bocah-bocah ning emperane lek kerto, Kang. Kamto celathu nalika Tumijan liwati lungguhe. Sing diabani ora semaur. Jangkae sorikat ngener jaban latar. Sing nonton wayang saya seru anggone grenengan. Apa meneh nalika dalange miwiti jejer Dwarawati.
Larak tenan to, jejeran meneh nganti bosen. Wayang kok isine mung omong-omongan, ora ono perange. Wo, dalange petuk, ora kreatif blas. Suara pating celebung nyendu sing lagi nglakokake cerita ana ngarep kelir. Nanging sawetara malah mesake dalange sing kukuh mbacutake lakon senajan kelangan paraga pokok ana pagelarane. Kamiti kang krungu tembunge sing padha nonton mung mesem kecut. Saben ana tamu sing nyalami lan pamit, dheweke mung bisa njaluk pangapura. No, kowe ora bali. Warna Bayan aruh-aruh marang Kasno. Mengko dhisik lek, isih penasaran, kepengin ngerti carane dalang anggone ngrampungi cerita mengko kepriye. Ya wis, aku tak bali dhisik ya. Soale sesuk ana rapat nang balai desa. Sakwise nyalami Kamidi, jangkai Warna Bayan mlipir-mlipir ana sela-selane penonton sing isih padha betah lungguhan nonton wayang. Tumekane njupuk kajang, banjur gegancangan menggok nengen. Ngenor dalan cilik ana sisih latare Kamidi. Nanging lakune kandhek lan diwurungake. Nalika mripate nyipati para pemuda sing pating grombol. Rada rikat, sikile digelak marani sing lagi rame-rame. Ana apa Jan? Pitakone Warna Bayan marang Tumijan sing uga ana ing antarane para kanoman kuwi. Anu Kang, iki dene diskusnan. Pengen goleki wayang Anoman sing mau sore dijupuk. Semaure Tumijan. Lah wonge wis ngaku apa durung? Ngaku piye Kang? Wong malah saya gemblung ngono kok. Jenengan pirsani niku. Omongane malah koyo ora sabene, kaya wong kang sulupan demit. Warna Bayan ngangsek. Pengen weruh Kusnan sing digopeng rapet lan digencer pitakonan dening para kanoman. Ayo ngaku, kowe to sing nyolong Anomane? Kok delekke ana ngendi wayange? Wong edan, kentir, kocluk, pekok ditakoni malah guyu-guyu. Ana sing neter kanthi pitakonan, nanging uga ana sing pilih misu-misui. Kusnan sing digujer tangane lan sikile, malah guyu cengengesan. Ora gape sing do nesu. Malah gunemane kaya nirokake dalange. Krungu gunemane Kusnan, Warna Bayan longo. Panyawange tempuk karo sorot mripate Tumijan. Wong loro mung bisa panteng-pantengan. Sauntara saka sound system, suarane Ki Anom Dwijo Seno. Kebrungu lagi jantur. Warna Bayan kersah-kersuh. Jangkai krasa komplang nalika ninggalake Kusnan sing omongane panggah ngalor ngidul. Ora cetha jundrunge. Gawe anyele sing padha nakoni. Bebarengan suarane jago kluruk ing kaduhan. Warna Bayan mudha rasa. Muga-muga lakone wayang ora kebacut-bacut. Nggone ora nemu juntrung. Karepen ora kebacut dadi goro-goro. Cutel.